penduduk padha kaya gabah diinteri. Wong kare siji saiki tugas. Ya apa carane supaya Lurah Candika iso mudhun saka jabatane dadi lurah. Wani-wanine kon gawe kesro ning kampung. Yo, takoni pancen. Aku sing gawe ontran-ontran ning desa iki. Ojo kok rupamu wujud begal. Barek pocong wedon para warga iki wis ora wedi. Lek praenmu isih kena dielingke. Minggat kok saka papan kene. Minggat. Nek aku ora gelem tiba patimu. Wis jagoan. Yo. Ojo ning kene. Ayo golek papan dijebak. Kap. Iki lek dijar-jarno mesake para warga. Bener, Kang. Dijarne sampe. Ayo awak dhewe nang omahe Pak Lurah. Gawe laporan. Barek ngumpulno para warga, gawe ngusir begal-begal iku, Kang. Ayo budal saiki. Budal, Kang. Iki dibakno sing gawe kesro ning kampung. Kabeh wong kampung padha wedi. Arek cilik-cilik budal ngaji ora wani budal ngaji. Kon nyoto-nyoto hendruwo sing barang halus. Mesthine lek sabet jajar barek menungso jenenge Joko Gendeng. Wis jelas sumingkir. Lek kon poconganmu ngabal-abal. Oh. Tak candak. Morimu sampai kon besok tak pedhot dulumu. Lampu-lampu jak lampu. Mana? Aku wis nyongko. Lek ndelok agakmu umpama kon iki bener sing pocongan sing bener. Lek adep barek menungso. Jelas kon sumingkir papan kene nyatane. Tak bedhot morimu sebule kon menungso lumrah. Bener. Tapi iki aku ana sing ngongkon.
gawe kisruh etan kulon lor kidul. Ana sing ngongkon. Lek awakmu eman arek nyawamu iki dina kon kudu ngomong. Sapa sing ngongkon? Aku gelem ngaku. Ning lek enek ngamuk sing ngongkon aku, apa kowe tanggung jawab? Lek sing ngomong Joko Gendeng. Pawongan dia sing ngamuk. Tak idoni cangkeme kobong. Tak gugu omonganmu. Kon kudu ngomong. Lek kon gelem ngomong, selamat sak keluargamu. Lek uripmu gak enak, tak enakno. Tawon. Oh! Kon ngomong sing kaya ngene iki mung kena tak percaya. Kuwi omongan. Sampai leset omonganmu tak odol wadungmu. Mulai. Kalau pamit. Ya. Mamulo. Aku wis nyangka. Sing diumekno wong kampung, sing diomongno penduduk, sing jare ana pocongan. Ning nyatane iku duduk pocongan sing asli ning awu-awu. Sak gesrone pocongan iki ana gandeng rentengi pengen boyarno mbare adikku sing dadi lurah. Nyatane wong iki mu tak takoni mbisiki pawongan iki. Aku wis nyongklok lek bedhetate menungso iki 7 asu anakan. Iya. Gawe pokal gawe sing kaya apa? Selagi ana Joko Gendeng ora bakal mungkin ning pawon kembangmu.
supados aku nglalekno kelawan bojo. Apa maneh kaya awakmu lagi ngandhut. Ning sing tak pikir pirang-pirang dina iki kahanan. Ning desa ringin kembar kene. Mosok awakmu gak krungu. Polahe wong penduduk kampung Semburat pagebluk penduduk esuk loro sore temekane pati, sore loro esuk temekane pati. Luwih-luwih dijarah kelawan brandal, keculan sak pitunggal. Iki sampe arek cilik-cilik budal ngaji, iki ora wani. Ana meneh tukule memedi utawa pocong. Sopo? Sopo sing gak bingung, Dik? Aku minangka lurah. Menawa kahanan desa sing kaya ngene. Aku rasa mungkasi utawa rasa nyandet supaya kaya wingi neh. Luwih becik aku leren dadi lurah. Aku tak mudhun ae, Dik. Ya aja kaya ngono, Mas. Digolekno tombone desa ae. Wes sampeyan iku dadi lurah ya gak gampang kok katene mudhun. Iya. Lek tansaya suwe olehku mikir ora nemokno dalan utawa ora nemokno supaya desa iki iso waluya jati wuni kaya wingi-wuni neh. Njur terus kepiye nasibe kabeh penduduke awak dhewe? Mula saka kuwi, Dik, sing tak jaluk awakmu aja sampe pedhot. Ayolah, bareng-bareng nyuwun karo sing gawe urip. Bojoku loro-lorone aja nganti pedhot oleh menyuwun supaya entuk tombo kahanan desa ringin kembar kaya ngene. Kene Dik, lungguh kene ketoke kok wong ngerti Mbak Yunik kadane kaya ngene mbok dibarengi metu sak metu. Kok ngareni ae janjane nganu apa nemburi. Sampeyan lak ngertine kudu ngerti dhewe sik, Kang. Mbok enom karo mbok tuwek iku ya apa? Saka rumangsaku lek aku iku dadi wong lanang ora bedak-bedakno. Mbok tuwek, mbok enom. Monggo pinarak Dik Lurah. Monggo pinarak. Sajane kula delok-delok kok enten ingkang dipun rembug niki. Ngeten no. Gus Jarik, Nggih. pisan niku nggih babakan rumah tangga. Kula suwun niku bojo loro ayo padha rukun. Guyub rukun bebarengan nyambut gawe. Lah sing kula jaluk niki sing mbok enom iki mbok ndelok Mbak Yune kanan kaya ngene iki bobot mesakake. Kamu bareng apa ae ayo bareng-bareng dibantu. Ping kali Gus Jarik jenengan kula kinten pun mireng. Nggih, nggih. Kahanan wonten dusun kados ngaten. Benera bojo kula kalih. Jenengan nggih semanten ugi. Kula anggap bojo kula bojo bareng-bareng nyambut gawe wonten desa. Ya wonten dusun. Kahanan kados ngeten niku kados-kados kula niku mboten sekeca, Gus Jarik. Nggih, nggih, nggih. Umpami kula mboten saged ngerem nyandhet kedadosan ingkang kados ngaten. Nggih niku wau kula sanjang kalih bojoku kula nggih luwih becik kula nang tak leren mawon tak mudhun dadi lurah. Pun ngoten, Dik Lurah. Sampeyan nek wonten masalah ngoten niku pun kuwatir. Enten Carik Wiguna niki. Talang patine Dik Lurah nggih Carik Wiguna niki. Ngoten. Nggih. Lah umpami kedadosan kados ngeten iki
mungguhe ndika napa manggihaken ego partikel utawi supados terem kahanan kados ngenten iki. Nek masalah ngeten iki gampil, Dik Lurah. Sebab napa? Kula carike Dik Lurah, dados wonten napa-napa kula nggih saged mbantu. Ning kula angsal wesik niki Dik Lurah. Desa Ringin Kembar niki saged tentrem. Kulya Jatiwuni kados biasae. Niki wonten syarat saranane Dik Lurah. Mangke rumiyin Kang Jarek. Nggih, nggih. Ndika sanjang kok pikantuk wisit Nggih. ingkang mongko kula ingkang dados lurah. Kedahipun kula sing pikantuk wisit kok malah ndika sing pikantuk wisit. Ayo Bune. Lah mila saking niku Dik Lurah, kula saged ngleremaken desa Ringin Kembar menika. Sebab kula sampun angsal wisik saking Jawata Dik Lurah. Lah wisik niku dos pundi, Kak? Niki ngaten. Dik Lurah niki saged nentremaken ning syarate kedah pados sekar tenggek ingkang lunge jangga. Lah sekar tenggek lunge jangga menika wontene teping siringe Segara Kidul. Cumondhok wonten Segara Kidul. Nggih, Dik Lurah. Kang Jarek, Nggih. Dik. Loro-lorone. Sampeyan wis krungu. Kang Jarek entuk wisit utawa wangsit sing ditapa Kang Jarek. Kelurahan Ringin Kembar kene bisa tentrem kaya wingi-wingi. Ning aku kudu ngupadi sekar tenggek Lunge jangga. lunge jangga sing cumondhok wonten Segara Kidul. Nggih. Dik, bojoku loro-lorone. Iya, Kang. Janjane ya abot sanggane. Ninggalno bojoku sing siji kahanane bobot kaya ngene. Ning momona aku abot keluarga. Nasibe penduduk kaya apa? Kang Jarek, Nggih, Dik Lurah. saderenge kula budal ngupadi tombone wonten dusun Ringin Kembar. Ndika minangka wakil kula, Nggih, nggih. Kula estokaken Dik Lurah. ndika kula percaya sak isine wonten pendopo mriki kula pasrahaken kalih dikon. Nggih, nggih. Nggih. Kang, semono uga aku, Kang, ngideni sampean lunga tinggalno aku ya, Kang. Mandar muga sampean diwenehi selamat ora ana alangan apa-apa ya, Kang ya. Pangestune ya. Iya, Kang. Nggih. Iya, Kang. Tak pangestoni. Selamat-selamat ya, Kang. Tak jaluk pisan meneh. Sampeyan kudu iso njaga ponang jabang bayi pisan. Ping pindhone tak jaluk ayo nyuwun bebarengan supaya aku enggal nemokake apa kasing dadi karepane Kang Jarek wangsit sing ditampa iku mau. Ning aku weling karo bojoku loro-lorone. Sak budalku mbok menawa sampe 2 minggu. Cilike gedene sak wulan. Lamun aku ora ana kabar,
Aku tumekane pati. Wis balik. Nah. Bayu. Kok ora usah digandoli. Ya apa sih, Dek? Lah wong masih budal kok kali digandoli. Loh, ora perlu. Saiki ku wis ana Kang Cari, ya Kang ya. Iya, pancen bener. Saiki Gak usah ditangis. ngene lho, Mbak Yu. Senajan aku cari nok kene, ning wis dipasrahi karo Dek Lurah. Dipasrahi ya dipasrahi njogo tok. Nek aku wis dipasrahi sekabehane sing ana desa ringin kembar iki, termasuk sampean wong loro iki ya dipasrahno aku. Iya gak iso ngono. Mula sampean kekarone iki bakal dadi bojoku. Enggak. Loh. Ngawur Sampean apa ora ngrungokno? Dek Lurah wis masrahno aku. Nek wis dipasrahno kabeh, iki padha karo sampean ya dipasrahno aku. Lah nek ngono-ngono sampean iki tetep tak rabi dadi bojoku. Gak gelem aku. Wis Kang Bayu, gelem manut Mbak Yu. Awakmu ku ya apa sih, Dek? Jelas enak lho Mbak Yu. Ya awakmu ya kan ambek Cari. Hei. Kok iso iku lho aku dikongkon karo Cari. Aja nguping, aja ngabangno kuping, manasno mripat. Aku ngugemi omongane Dek Lurah. Lah wong aku iki ya posisi meteng kok Hei. ngene. Awakmu gelem gak gelem dadi bojoku? Enggak. Gak gelem? Enggak. Ayo. Sampeyan lak wis tak kandhani. Manut to Mbak Yu. Kok malah ya apa sih? Enggak, Dek, enggak. Malah lek gak manut yo ngene iki kedadeane. Babano, aku ya tetep karo Mas iku. Dadi awakmu seneng putar-putar kaya ngene. Seneng kaya ngono. Le. Lah kok nek gak gelem karo Cari iki. Awakmu sepisan manut, ping pindho ya kudu manut. Manut apa ora? Enggak. Oh, gak manut temen. Iki dah sing kok jaluk. Melayu kan. Gak ditututi ta Kang. Kabeh iki reka dayaku. Lurah tak jabung alus tak jolo sutra. Dandang tak gawe kuntul, kuntul tak gawe dandang. Ngono ya Kang ya. Nek golek sekar tenggek lunge jonggo, oh gak bakal iso keturutan. Bakal mulai aran Kang Lurah. Ayo nikmati kekayaan sing ditinggalno awake dhewe. Awakmu dadi bojoku. Yo, ayo Dik. Anane desa. Jadi sari kene wis tak obrak-abrik kabeh. Kang Gurdawati. Penolek ngerti se Kang? Ya. Atiku ket seprene isih loro. Lah lorone bab apa? Penolek kelingan. Iya. Zaman semono ana pilihan lurah Heeh. sing dadi jago. Wis Awam. Lho, Kang Cari. Iki
tak delok-delok kaya Gurda Birawa karo Gurdapati. Iya Kang Carik. Ngerti sak tekaku iki? Ana apa? Ya. Aku teko rene perlu goleki awakmu. Awakmu kudu eling nalika deg-degan lurah. Kene apa lurahe kene Sentika sing dadi lurah? Ya iki Kang sing tak enteni Kang. Kang Carik, Yo, pena ya eling jaman semono. Aku Gurda Birawa yo. sing nyalokne lurah wis kadung tentean akeh. Sawah Tegal tak dol kabeh. Mulane Gurda Birawa iki dina tak kei penggawean. Apa Kang? Papaken lakune Lurah Sentika. Gawin piloro. Kang Gurdapati. Kang Carik, Yo, aja kuwatir. Perkara piloro mateni wong. Iki lho, Gurda Birawa. mula iki siji-sijine Gurda Birawa iso mbales nang Lurah Sentika. Bener Kang. Ayo aja kesuwen. Papaken lagune Saiki Kang, Lurah Sentika. bareng-bareng sini ya. Yo. Nek ngene iki mesti manut sebab kedudukane kalah karo Carik. Luwe-luwe aku saiki wis dadi lurah. Yo, tak tututane. Rumangsa munggah gunung mudhun jurang. Kok durung ana tandha-tandha menawa aku bisa nemokake tombone ana desa ringin kembang. Sekar tenggek lunge jonggo. Ing kamangka iki wis tepis piringe segara kidul. Oh alah, Dik. Sepurane sing gedhe. Aku ninggalake keluarga. Mung sawetara. Aku abot karo pendudukku ringin kembang. Ya. Aja nganti aku pedhot lakuku. Aja nganti aku ora bisa nemokake tamba ana nggone desaku ringin kembang. Aku kudu bisa. Aku kudu bisa. Dhisik sedulur. Kamangka ning papan ora-ora kaya ngene gung liwang-liwung. Ora ana penduduk utawa desa ning kene. Iki kok ana pawongan sakloron mengko dhisik sedulur. Sapa kang dadi aranmu? Sentika. Ngerti jenengku. Mengko dhisik. Peno ra eling karo aku. Jaman semono. Gurda Birawa. Gurdapati. Iki papan kebeneran.
Mapan kebeneran ora ana wong babar pisan nang kejaba Gurda Birawa kelawan Gurdapati. Aku njaluk tulung. Dina iki kahanan desaku ringin kembar lagi gonjang-ganjing, lagi kena pagebluk. Ing kono bisa waluya jati wuni kaya wingi neh. Lamun aku bisa nemokake tombo. Tombo iku mau kang diarani Sekar Tenggak Lunge Jonggo. Mbok menawa kowe sekloron mangerteni njaluk apa wae. Ayo bebarengan bali mulih ning gone ringin kembar. Bondo donya ora bakal kekurangan sendika. Sendika aku mengerteni kon. Ngerti yen kon jaluk pitulung. Ana babakan ing desamu ana pagebluk. Ya. Bakal tak tulungi sendika. Matur nuwun banget. Lawan kowe sekloron. Ya. Njur kowe njaluk imbal balik apa kuwi? Aku gak butuh imbal balik, gak butuh. Sing tak butuhi gol siji sendika. Apa kuwi? Patimu. Kang, lebokno gua, Kang. Lek tak rasa-rasakno desa ringin kembar iki gak saya enak, gak saya tentrem tambah ruwet. Mergo ana dalange wong siji. Umpama tak bongkar, aku gorong duweni bukti sing akeh. Umpama tak peksa, wong dapurane ngene duduk musuh. Ayo. Lewis kanan sing koyok ngene iki aku ngerti. Sing digarapno wong-wong sing ngono iku mau betheke mung kate ngrusak arek adik. Tak niati tak kajati. Loh, Dek. Sik to. Aduh, Cak. Sik to tatu jelasno dhisik. Moro-moro nangis. Tatu. Aku iku molo dikejar karo Cari. Sik to, awakmu lak wis enak ning omah. Heeh. Terus kok momoro lagi
nangis iki? Critakno, Lah, iya. ngomong sing enak. Ngene lho, Cak. Bojoku iku mau lak katene budal golek tombo gawe desa. Pancene bener. Jenenge wong dadi lurah iki kudu ngono, tirakate kudu oleh. Mergo nyekel wong akeh ora gampang. Lah terus bareng ngono, bojoku iku mau pamitan, Cak. Pamitan. Pamitan. Ya diijini no. Aku iki ngijini. Lah kok cari iku mau dipasrai. Dipasrai ngomong ini. Ngene lho, Dik. Jenenge lurah iki mesti ana carik, bayan, polo. Alek panjene iki lek bojomu iki ora enek, ya sing dipasrai iki sing ana. Gak ngono ya bener, pasrahno ning ngene carik. Lah carik iku salah tampa, dikongkon jaga sing sak ana isine iku mau. Lah kok jarene aku mbok tuwek ambek mbok enom kate dirabi pisan iku piye? Lah terus aku ku yo gak gelem. Gak gelem iku aku wis diajar. Lah aku mari kate diajar mana ya aku mlayu. Carik kate ngrabi awakmu. Iya. Jambut. Lho wis ngerti aku meteng koyo ngene barang lho, Cak. Jane mripate bidak kok piye? Lah kon iku bojone lurah. Yo lagi mbobot. Kok iso kate dirabi marek carik. Lek ngono-ngono penyongkok iki ana benere. Wis ngene. Saiki awakmu kudu ngloro ati karo ngenteni bojomu bali. Lek awakmu manut barek cacak kon slamet, Dik. Ning lek gak manut bakal cilaka. Iya aku manut, Cak. Manut. Karo ngenteni anakmu iki ben lair. Ning pojok kono kae kuwi ana omah. Yes. Ora apik ya ora elek, kaya-kayake wong desa. Kowe ngengero nang kono. Ya. Aja sampe ngalih ta metu teko omah kono yen aku sing gorong ngongkon. Iya, Cak. Bali yo. Aku rono ya. Siap. Birang-birang dina sing tak pikir saiki kasunyatan. Sing gak nrimakno lek adikku dadi lurah. Iya, ora dadi apa? Keriwikan dadi kerojokan perkara bakal gedhe sing mburi. Tak niati tak kajati carik. Hon durung ngerti Joko Gendeng. Ngomongamu arek kaya ngono saiki wis. Ya iku atur-aturane awakmu. Apa? Ngelerep kok. Ayo nurun mboke. Lah apa kok nurun aku ya nurun Pakne. Kok nurun aku ya dadi arek cerdas pinter ngono. Lah kok iso prasama aku apa bodoh? Ya bodoh. Lah apa bodoh? Nyatane aku dadi bojomu pirang-pirang tahun. Tahu ta awakmu nukokno celana? Gak tak tukokno celana. Lah terus awakmu selama ini ora celanoan. ora tau celanoan
pirang-pirang tahun yo mek sarungan tok nih. Jalukamu lak ngono sih, Pak. Tapi yo kepingin kaya wong-wong iko nggawe celana praktis ngono. Lah apa ning ngene lemari apa ora enek celana? Ngerti yo ngono aku gak rabi awakmu. Heh. Lah prasamu apa awakmu tok sing ngono? Lah aku lho ya gak kepeksane aku ora gelem rabi karo awakmu. Lah awakmu koyo ngono. Aku tapi kenaken. Kenaken aku dadi bojomu. Kapien. Awakmu gak rabi karo aku lho, jange rabi karo sapa? Aku lho gak rabi karo awakmu iku lho. Aku lho gak rabi karo awakmu, rabi karo kelurahan. Dirabi karo kelurahan. Dirabi karo kelurahan. Iya, diolehno tembok sing setulon iki. Ana rabi kelurahan. Pegawe kelurahan. Lah, lek ngono mbuh. Arek wong putune mule iku lho. Sampeyan jange rabi maneh ngono ta? Ora. Wong sampeyan situ ae gak ngentekno lho. Ora le. Rabi maneh. Ora ya mbok ya. Ora. Rabi maneh. Ora mbok. Ayo, jotos. Jotos ae wis. Ayo dijotos. Kalau sing iki nduk kono. Kudune langsung diwehno aku iku lho. Kudune langsung di ngene mangko. Iki. Awakmu ya ngono le. Iki mang aku ora tukaran karo mbokmu latihan drama le. Apa kurang gede aku? Apa kurang gede? Ora mbokmu. Apa kurang seneng? Ora. Apa kurang ngantuk? Ora kok. Sing melu-melu boleh sing nyapa? Boleh sing nyapa? Terus, Mbok, terus. Dirakno wong yamene ra pantes kok. Gak ngono mbokmu keroken lho. Lah iya, wong kok tukarane lah. Lho, Mbok. Labi enek 20 tahun. Aku Dicuk. saiki mbok banding-bandingno. Dicuk. Lek awan mbok bandingno rupa, lek bengi mbok bandingno rasa. Ngono aku ya ora iso. Lek prasamu tok ta. Ora nang kodhok. Oh, ya ora iso. Alah, ya mek awakmu tok ae. Nek bengi gawe jeneng Erna. Terus Nek awan Erko. Ya pantes pancen penggawamu nyitak boto. Mosok nggih ngoten, Pak? Iki diwahno arek iki lho nyontoni arek ku, nyontoni sing apik. kebangetan sampeyan niku. Kok iso ngateni rabi maneh? Ate rabi maneh. Kok isane. Mosok lanang. Le, No. tak kandhani teko endi ae. Sik mbok tak takonan arek iki. Teko endi ae? Lho wong sampeyan lak wis tak pamiti sih, Mas. Aku iki meguru. Meguru kok. Yo, masih ngono ya nguwahi kabar nang omah. yo sampeyan ae lali aku pamit lho. Lah pamit to jenenge wong tuwa ilok lali. Ya kaya pekun aku iki. Wong sampeyan waktu ku jane apa iku lho nyampur mes, yo gak ngereken sampeyan jane. Ya nyampur mes, ya kadang-kadang golek kayu. Mbokmu iku ya ngono, aku iki elekno nek arek iki meguru ngono lho. Lah sampeyan lho wis diomongi kene. Dadi iki gak angen-angen. Kok iso Ora angen-angen ngono. Terus piye le? Ya ana kono ya wis digula wentah kaya Digula wentah karo gurumu. Iya. Terus bapak gurumu ngomong apa ae? ya lek tak rasa-rasakno. Mulai aku sadurunge mlebu peguron Iya. sampai aku mlebu peguron ya masih sik durung lulus, sik Iya. ana di peguron ya pancen beda. Wong weton peguron barek gak iki ana bedane. Karo wong umum, karo wong kampung, karo wong peguron beda, gak bedane ning pondok karo ning sekolah. Nek wong gak kasarane iki gak ana Gak duwe peguron, berpendidikan. Iku koyo urip iki gak ana gocelane yo. Ya iku bener. Apa lho? Ya ampun, kaget aku. Bener. Mbak. Lek gak duwe ilmu iku lho ya. Bener. Ya kaya iki ngene. Iya bener, tapi lek sampean moro-moro getak ngene. Lho, yuk. Yung, Yung move aku melok yung. Yang iki lho nek wong latah iku. lah iya. Yung. Yung, Piye? aku yo meguru, yung aku lak wis pamit sampeyan sih. Ngomong Yo. jelas.
Pak. Aja maju-maju. Lah ya sing kene nyorong ae iku lho. Aku Lah aku ya kepengin krungu ta. aku sik durung sampean kok serap-serop ae sih. Aku lah rada budek kene. Iya, tapi yo gak cedak-cedak pipi. Ya sampean nek maju sampean maju lah aku dipek ngono. Lah, Piye? Alah wong ora masa-masa mbak iku ya mentolo. Kok yo mentolo. Lah sampean aku kepengin Kenapa membeli ora blas? Kok Ya ngono? boleh. Kok ngono sih? diwahno arek ra pantes. Ngomong ngene. Manang ambek batuk Tak kok rungokno, ngono? ngomong. Mbak. Iya. Sampun to, Mbak. Wis saiki ngomong tak rungokno. Durung ya awake dhewe. Eh? Durung. Heh? Durung. Lah wingi kan Ya. wingi ka lho. Lah jare iki sampun durung ya, Pak. Aja ngomong. Kok koyok modele ingin ngono sih Mbak Dok iku. Wong wis jare durung. Lah iya kok koyok jan ingin ngono lho modele. masa aku geger iki sampe rasane wis Wong wis. ngomong. Ya boleh. Ya apa? Ya aku iki tetep oleh pangestune panjenengan aku yo nang peguron digulawon tambarek Bapak Guru. Nah, Ya iku mau wis tak kandakno Mbak iki manang. Takon bedane apa ya aku ya pancen beda manang yo. Tak baleni maneh pancen beda nek wong ngono ndek wis peguron ngomong cekak aose ngono le. Ngomong aose iku piye ngono lho. Nah, ya iki mulai iki ya ping pisane aku ya sambang aku ya kangen wong Iya, heeh. Aku iki ya pucune sampean aku ya anak iyung. Ya anak iyungmu, terus mbok karepno Nah, piye? Terus nek perkara ndek peguron dilatih dikongkon latihan pencak Iya. dikongkon kaya modele kaya topo ngono iku wis Kulino. Iya, wis kulino, penggaweamu, iya. Wis Kok- paham aku, pitakone ana salah siji pitakone kanca-kanca ku sing kok kaya nggarai adikku iki Ora usah. ngono lho. Ora usah susah, ora usah sedih. Ngomong apa eneke le. Ngomong apa eneke. Aku. Mbak iki wis cara karo aten-atenmu kuwi wis krasa. Iya, Mbak. Paling-paling sing mbok takokno iki tak jeblosno ae. Wong tuamu lanang to? Iya, Mbak. Nah, gampang. Tetep awakmu bakal tak duduhi, wong awakmu wis dewasa, umurmu wis luwih 20. Lah karepku lak ya ngono, Mbak. Lah. Tegese iki umpama wong tuaku lanang iki jek ana umure ku papan panggonane iki ana endi, umpama wis gak ana umure papan kuburane iki lho ana endi lak ngono sih. Kaya ngono lho wis ngomong-ngomong dhewe kandhanono tuturono anakmu iki. Mergane ya nek aku cilik biyen sik iso digoroi, Piye, Pak. Mbok? Alah, Pak. Iki lho anak iki lho. Cek anu apa gadok-gadok wedang lho pesakno iki lho gurung dianu. Godhok wedang, godhok wedang. Wis awakmu sing sabar, kono godhokno wedang. Anak iku lho tas ngulik. Ah. Ngelak. Godhok wedang, kok awakmu nek gak runggone takok Kamini. Manang, Kamini. iku mangko lho. Wong tuaku lanang, Pak. Nah, Nek jare mbah-mbah biyen iki lho. iya. Sak pinter-pintere menungso nutupi bathang sik tetep bakal mampu bakal konangan. Iya, bener. Gak wurung awakmu ya bakal iso nemoni bapakmu. Iya. Iya. Papane iku lu nang endi ngono lho. Eh? Bapak iku lu nang endi? Aku ate ngomong juga gak penak. Sampean mang ngomong ya gak penak. sampean mang jarene dikon bloko su. Lho, gak iya ruto. Wis ilang brengosku. Ngene iki cara mbok temu larang iki regane le. Mosok Rambut, watel ya. Pak, nyapa tak omongin tak. Mato. Iki lho. Kuwalik. Gano angin, gano udan, Mbok. Brengosmu iki kuwalik. Sik talah. Gano angin, gano udan. Kok moro-moro tanpa kula nuwun nyelono ngeng sapa iku, Mas? Mosok pangling. Saya. Duh, Awakmu karo aku pangling. Heh? Saya wis Saya. wis elek Saya ngomong. apa ya? Sopo? Mbak. Iki wis kulino rene ta. Ya mbiyen bapak iki kenal. Lah kok moro nyeludur? Sik, aku tak ngomong.
Aku ya ora pangling. Mosok awakmu ngene mbok takokno. Nalika 20 taun kepungkur awakmu mesti eling karo ceritane. Wah, Sik, ojo cedek-cedek kok mek dimplok. iki ae aku rung paham. Aku tak takon. Takon. Mestine awakmu sik eling karo aku. Iya. Aku titip adikku Heeh. tak kongkon ngopeni Nah. sing lagi mbobot. Iya. Mestine wis lahir ya wis gedhe. Nah. Areke ning ndi? Eh? Bocah iki ning ndi? Ya iki. Heh? Ya iki areke. Iki lho. Hei, Lho, iku lho. iki lho. Ya iki areke. Mana? Iku so. Lho, Sapa jenenge? ngomong le. Sik ta. Ya aku ngomong jeneng. Iya. Lho, Bisa makan nek kene. ya rene iki pengen ndeleng Apa iku yo? seger kuarasamu ki apa? Kandhanono. Iki Caca. Anakmu ke ning ndi anakmu sing kon lagi mbobot kae lho. Yo iki lho Cak anakku Cak. Iki anakmu, Heeh. lanang, Lanang. Sampean persis karo gerangane. sik iki sapa yo? Kon guru ngerti le? Sapa yo? Iki Pak D. Aku elek. Lho, ganteng ngene Pak D. Kon durung tau ketemu ngelak-ngelakno tak idoni Koyok bosok kon kok. koyok nongko bosok kok jarine gak elek. Mulutnya gak boleh kayak gitu yang sopan. Biyen nom-nomane yo ganteng. Oh sangke Pak D iki kakean mertopo. Gak patek percaya, Pak De. Gak patek percaya. Yang Pak D sing ganteng ngene lho. Hmm. Silakan ta? Hmm. Loh. Hmm. Cobaan. Oh Gak nyopot. apa-apa. Enggak. Gak aku. Cobaan sik ta. Momo. Ayo, Sampeyan dorong ayo salim. dembek ala kata. Sampeyan dorong salim. Timbang Salim sik. resiku. Salim to iki Pak. Hei. Ayo salim. Mbek wong gerangi salaman sungkem. Nah, salim. Tangan kanan. Hmm. Sungkem lho, Le. Biyong lo gak ngajari koyo ngono ae sing apik nak. Wedi. Gak popo, gak nyakot. Jinak yo. Jinak iki ta. Biyen lho turu lho. Kok koyok sing ingone-ingone tangga sebelah. Iki jinak lho. Lho turu lho le lho turu lho. Lho. Iya koyok Ayo salim. koyok ingone-ingone. Salim. Anggit mau kucing nu ta. Kakak Cak. Salim le, bare wong gerang. Aku ki Pak Limu. Nyambung ya Pak Le. Gambung. Ya sepurane Pak Le aku gak. Kon saiki wis gedhe. Jelase awakmu takon wong tuamu lanang. Ya iku sing tak takokno nang biyong ambek Wanang. Mbanangmu bare mbah dokmu ngomong apa ora? Ngerti apa ora? Durung. Durung ngerti. Durung to? sempet Durung sempet Durung kandhani. ngomong. Pancen aku biyen ngomong aja sampe ditudono. Lho, Durung keprucut. Dorong. lah kok sampean ngono? Le awakmu pengen ketemu barek wong tuamu lanang. Sarate awakmu kudu melok barek Pakde. Tapi temen ketemu lho ya. Hmm, Mergane lek digoroimu aku. Pakdemu iki Aku ora tau goro. gak apa-apa aku manut tapi aja digoroi temen ketemu bapak lho ya. Ya wis. Pak Yoyo. Barek sampean iki dina fotomu iki tak gawa. Surya, mbok gawa. Sik. Temenan ta ate digawa. Arek iki lho lek ku ngramut mulai ndek jero bobotan sampai sakmene gedene. Iya. Yo bobotane sapa? Oh, lah ya ngono. Wong awakmu ora tau bobot kok. Iya. Wis awakmu masih gak bobot ya kaya wong bobot. Sik tala ojo aku mangko Aku ya ora bakal mbejuki mbare fotoku dhewe to. Ngene, kan ponakan to hitungane aku. Le, pamit to mbare Mbanang Bathok. Awakmu dina iki melu aku. Pamit mbare ibumu barang. Tak enteni ning njaba. Wis, tenono. Ya
nek ngandel aku, ngandel mbahmu iki melok kuwi mau. Wis jelas awakmu iso kelaksanan apa sing dadi kekarepmu. Iya, Mbah. Ya. Saiki kate ngandel sapa maneh lek gak ngandel sampean. Iya. Nek ngono aku tak pamit balik Biyung sih. Ya pamit to Biyungmu. Yung. Yo. Iya, Le. Ya aku tetep kudu goleki bapak Yung wong ya wong tuaku padha-padha wong tuwa. Saiki aku njaluk pangestune sampean langkaono aku supaya gampang anggonku goleki bapak. Donganono sing apik supaya kelaksanan lah ngono. Cek cara nek wong mbiyen sing gak apa, Mbok. Kasawanen. Lapo yo. Logrok. Wis nek ngono dileki pangestune sampean sing tak jaluk dongakno aku ya. Ya bejalot. Kayak ngene. Ayo ditutno lakune Surya. Iya. Sampe nek ngetutno aku tak nunggu anake wedok. Ngono ah. Sampe tak tungani Pak. Ayo Pak sampe tak tungani. Ayo. Sing gorong kenal-kenalno. Sing wis kenal pecijilono. Anake dunya, putune dhuwit, ponane Raja Brana. Iki lho. Anggara. Pirang-pirangane dina olehku ketemu barek-arek wedok gak trimo siji. Ana 100 cacahe. Ning kene ngati ra ana mantepe. Padahal bondo Le. Rene lho. Sampeyan niku goleki apa? Sludur gak sampeyan sawang nang kene ana menungso. Oh, nggih ngapunten nggih, Mas. Lapo sampeyan ngono wedi ta mbek aku? Ayo sing mau medeni apa? Sampeyan elek. Heh? Enggak, ngene. Aku gak sludut-sludut. Terus? Aku gak ketok lek sampean ono nak kene. Apa matamu yo kero? Wong aku wis jelas-jelas nang kene. Wong yo olehmu liwat oleh mburiku. Kok iso ngomong gak ketok? Aku ancen gak ketok, Mas. Iku mau. Sik ta, jenengmu sapa? Jenengku Wulan. Wulan. Gak takon bare aku. Enggak. Kok ngono, Dek? Ya ancen aku. Kenalno yo. Aku Anggara. Anggora. Anggara. Oh, Anggara. Terus, Mas? Lah awakmu nang kene iki arepe golek apa, Dik? Aku mrene iki mau niate ku golek tombo gawe wong tuaku. Loh. Golek tombo? Pinggih. Lah wong tuane sampean lara. Iya, Mas, wong tuaku iki wis sepuh. Wong tuaku lara-laran. Sik. Lah sampean kok riwa-riwi jen gak ono sing ngancani apa sampean anak tunggal? Aku iki anak tunggal. Lah, tepak beneran. Aku yo anak tunggal, sampean yo anak tunggal to ya. Terus, Mas? Terus lek padha anak tunggale kate dikapakno. Loh, yo ben gak suwi-suwi jen, Dik. Yo apa nek awak dhewe bebojon? Loh, Dadi bojoku yo apa? yo mo. Loh,
Gak gelem aku. Lah lha apa mo? Ngene lho, Mas. Saiki ngene ya, rungokno kupingmu, gadekno gobokmu ya. Apa sing kurang ambek aku? Ganteng wis ganteng, dukur ya dukur. Gagah ya gagah. Donyaku ya pirang-pirang, tanahku ya pirang-pirang hektar. Sampe ambek aku urip enak, Dik. Kudu masalah iku we, Mas. Terus, apa sing kate sampean goleki? Masalahne sampean rungokno. Aja kesusu ngamuk-ngamuk dhisik. Loh, aku Ngene. gak ngamuk. Intine iki wateke Anggara, Dik. Sik ngene. Kan awak dhewe kek tas kenal. Mari ngono, kondisine saiki ku wong tuaku lara, Mas. Terus apa? Gak kabeh wong kenal suwi sok dadi bojo, Dik. Tapi kondisine wong tuaku lara. Gak mungkin aku dadi bojone sampeyan nek kondisine wong tuaku lara. Sapa sing kate ngramut? Lah kan tepak. Wong tuane sampean lara. Mumpung gorong bongkone sampean wis dadi bojoku Apa lah. maksude ngomong ngono? Lah ya bener. Wong lara iku biasane Ya cedhek gak patine ngono. timbang uripe. Ya gak ngono maksude. Lah terus. Sampe ndongakno wong tuaku mati. Terus terang iya anjene. Ben sampean iso dadi bojoku. Sampe koyo ngene, ndongakno wong tuaku mati. Sampeyan iki sik gorong dadi bojoku, wis ndongakno ngono. Dan iya sampeyan dadi bojoku. Rungokno. Aku ndongakno model ngono iku ben awakmu gak duwe sangkut pautin nang omah. Nek wong tuamu wis bongko, kon iso rabi bare aku. Gak, masih maksa ya apa? Aku gak ngarah rabi ambek kon. On tak rungok-rungokno kop lambemu nggarai panase kuping, Dik. Salah awakmu dhisik sing garai. Awakmu ndongakno wong tuaku mati. Ya awakmu ben gak duwe tanggungan nang omah. Ben tanggunganmu karek ngurusi aku, Dik. Wis kon gelem tak ambek aku. Gak, aku gak ngarah gelem karo kon. Gelem tak ambek aku. Gak gelem. Gelem tak ambek aku. Dik. Manuto mompo gurung tak plosoro. Kon sopo? Prasaku aku gak kenal barek prejenganmu. Kok isone ganggu aku? Maksudmu apa? Sing kudune takon iku aku. Kuwi perkara apa mbak arek wedok? Sampai arek wedok kudu peksa. Lali konyo ndas. Urusanku barek arek wedok iki gak ono sangkut paute karo dapuran. Nek tak rasa-rasano aku ora tau ngerti karo prejenganmu. Ya ora tau duwe masalah bare awakmu. Nek modelanmu kaya ngene, ganggu wong sing kate tandang gawe padha karo kon nantang bare aku. Tandang gawe sing kok karepno apa? Apa ya gak ndeleng mripatmu? Nek kon jejeg aku kok mburi berarti kon wis ngerti. Sing tak maksud tandang gawe ku apa? Ya, aku ngerti apa sing kok karepno. Tapi apa ya iku sing dijenengno wong lanang? Apa ya iku sing disebut watak satriya? Gak. Lek pancene kowe lanang, wis sifat satriya. Ketok nyeling arek wedok padha senenge. Parani nang omah takokno nang wong tua. Kon sapa? Kon sapa? Kon yo gak duwe sangkut paute ambek aku yo duduk dulur sak darah. Iya. Kon yo duduk dulur tunggal guru bare aku. Kok iso-isone ngatur-ngatur aku kaya ngono? Apa sing bandani uripku iku dapuranmu? Takon. Ancen aku gak kenal bare awak. Tapi wis lumrahing padha-padha menungso. Tolong dilulung kuwi ora. Terus kon ndelok kaya ngono iku gak trimo. Lho iya. Jelas gak trimo. Aku nglakoni kaya ngono iku yo gak adoh saka kampungku. Kon arek njaba le. Kon dudu arek kene. Lapo kon kok melok-melok urusanku? Ado cedhek dudu urusan. Dudu perkara ado cedhek. Tapi sifatmu sing dadi perkara. Terus germu menungso. Tapi sifat-sifatmu sifate kewan. Delangap-delangap lambemu. Koyok kuat-kuaton nandangi aku kon.
Terus karepmu apa dinane iki? Awakmu lek tak delok teko ceritamu nyenengi arek wedok iki. Keporo nyoto. Terus Pancen aku nyenengi arek wedok iku. Nanging arek wedok iku gak kena tak jaluk alus-alus. Gak kena tak jaluk alus-alus. Nek caraku ket dhisik sampe saiki yo tak rudo paripeksa. Wis, iku lek gak konangan aku. Tapi lek sampe konangan aku, nek sampe konanganmu, apa sing kate mbok lakoni? dudu arek wedok sing dadi musuh. Terus Joko Suro sing kudu adep. Nek musuhku mung dapuranmu padha karo duren musuh Timun. Aku durene kon Timune. Ake patimu timbang uripmu. Sumpar mungedap-edap. Ayo dibuktekno. Ayo, padha-padha satriyane le. Nek asu dicekel gulune menungso dicekel tangkep. Ayo. Bangsat cangkemmu. Ojo adu wato sing belum putih kulit. Adu ilmu. Ayo. Tokno kabeh kadidagan. Tak Bukan dodomu le. tak ungal dadak. Sumbari muncrat-muncrat itu. Pendiraan paling gembelo siramu. Nyatane apa? Joko Suryo gak obah. Ojo mung gedhe omonganmu. Tokno aji Jaya Kawijayanmu tamakno nang dodone Anggara. Kate aku jebol merguru nang dapuranmu 20 tahun. Lo. Ya, ayo. Suwun ya, terus nulungi aku. Aku gak ngerti lek iku mau gak ono sampean mrene. Paling aku mulai wis gak ada di wong maneh. Suwun ya, Cak. Sampeyan iki sapa? Aku iki Wulan. Sampeyan kok wong wedok mlaku dhewe kok kendel. Sajane ya gak kendel, Cak. Lah iya. Tapi ya apa maneh. Umpama gak ono aku iku mangko lho terus ya apa dadi apa? Apa ya gak wis dadi mana-mana aja lho. Iki cop. Oh niku gorong sunat. Kok wis wani nggawa arek wedok iku lho. Duduk. Gak. Pak D iki nguruki gak koyo ngono le. Iya, Pak D. Mas yo mbanang mbadokmu ning desa idam-idamane ora nguruki ngono iku. Pak D. Lek kono wis sunat gak apa-apa. Pak D hanyalah melihat seberapa kejadian. Kejadian apane? Tapi tidak fullnya. Coba Le. Pak D mendengarkan cerita saya dulu. Sudah full le. Gak Pak D ngono. melihat sepenuhnya. Cerita lah iya ceritane gak ngono Pak D. Aku iki nolong ngono lho. Nolong. Kon menulung. Lho iya wong aku karek peguron Pak. Tenan. Lho iya jare bapak guru iki lho. Dadi menungso sing gelem tolong tinulung. Ya pancen bener iku sing paling utama lho. Wah arek peguron Pak D. Wong lek duwe ilmu iku ora digawe adigung adiguna sapa sira sapa ingsun. Iya weru aku. Wong duwe ilmu iku kegunaane gawe wenehi pitulungan wong sing lagi nandang kesusahan. Oh sampean kok murui aku. Kitab iki ana tak waca ndelujur iki tak waca wae. Ya tapi nyatane awakmu lho gendaan kene gorong sunat gendaan. Nulungi Pak D. Lho, Nulungi kok urusan terjadi hal-hal yang diinginkan iku lak. minggir dhisik.
taboki bar. Lho, ngene iku jenenge gak gendaan. Kon rono arek doke ya mrono. Lah makin net kok. Oh, wis dadi ki magnet. Berarti ki pacarmu. Lek pacarmu karwane saiki tak sunat ning kene awakmu. Duduk pacarku, Pak. Syukur-syukur sampean lek iso ngrundingno. Oh, tak taboki ngono. Rene. Wong iku kabeh lek diarani kudu manut. Nduk lho. Mangko dikongkon rene, saiki ngadep rono kene sing bener. Lho gue panjang ngono ya. Jane Pak D iki ngomong. Iya, Pak. Rono. Wong barang-barang kabeh. Lho, lah nanti arek wedoke purek. Lah kowe nyapa mudun. Kowe nyapa mudun. Ah golek kakekmu kono kan. Lho ya delok-delokan bareng. Aku ki bingung. Rono jare Rono, Rene jare Rene. Sing bener. Mrene. Iki Pak De. Ayo, moro tak jejek bosok kon kok. Ku yo ngetek ae kowe iki. Ini no. Menang. Dok. Jenengmu sapa? Nami kula Wulan. Wulan. Nggih. Lah kon sampe kelutusan ning ngembong. Ceritane iki mu ya apa? Ngeten. Pak D. Pak D tenang. Sik. Ngeten. Cerita. Niki wau kula ten mriki. Rene. Kula dolek tombo kanggo wong tua kula. Golek tombo kanggo wong tuamu. Nggih. Wong tuamu lara. Nggih. Terus Terus mari ngono Pak De. Ana arek lanang pelek. Moro-moro iku ngejak rabi, ya tak tolak. Aku nolake awale iku alus, tapi mari ngono maksa-maksa ya aku mbrontak. duduk pacarmu. Kudu. Tenan. Tenang. Lah terus kok sampai ketemu barek ana aku iki? Nah, gak ngerti aku narek cilik iki mau moro-moro nulungi. Arek cilik. Cilik ya apa ngawur e? Oh, arek moro-moro. Iki kon ngomong cilik. Ya ancene cilik le. Gurung sunat iki. Mau iku moro-moro nulungi Pak De. Nulungi. Nulungi dhek moro-moro. Dur, jejak ngono. Sampai geger po gak? Sampai Jotos-jotosan. jotos-jotosan. Sing kalah sapa? Lho, ya aja ngomong. Kene iki weton peguron, Pak De. Ono arek ya? Kasih kaplok. Des. Lek perkara atau sing kalung-ulut ini gue biasa. Biasa. Ilmu. Langsung kok tamakne ilmumu. Lho tak kondisi ayo. Tak unggal dadaku. Duar delosor. Sing delosor le. Aku wae. Oh, tabuke ndasmu kon kok. Yo gak to. Ya kono. Kono. Takonono iki. Pinter. Cocok lek putune Joko Gendeng. Le, Nduk. Nggih. Saiki ngene. Nggih. Lek wis awakmu saiki wis ditulung barek ponak aku. Ya. Gak apa-apa, meneh-meneh lek memang cancen iki dadi jodohmu, bakal ya dadi jodohmu. Cuma sing saiki awakmu sak kon balik nemoni wong tuamu. Dipun matur nuwun nggih Pak De. Matur nuwun nggih. Monggo. Eman Pak De. Enak men kon. Wah. Tugasmu durung mari le. Aduh. On pengen nemoni wong tuamu lanang apa ora? Iya Pak De. Lek manut tote. Budal.
pancen kepenak bune dadi lurah iki. Ya tenane ae, Kang. Lah donya brana wis ditinggali. Kari nikmati awake dhewe. Oh iya sih, Bu. Iya, Bune. Kaya anake iki wis gedhe ya. Lah, iki wis cemepak nikahe duwe anak sitok. Iya, Gagah pisan donya sakmene kae. Enake iki ditanggap mereka. Loh, Anak apa? Anak apa kamu ini? Awakmu bisa jane ono apa? Pak Ibune, Iya. aku kumang mari gelut ambek arek. Gelut. Kalah, kalah. kalah, Pak. Lah wong anake lurah donyane sak pirang-pirang duwe akeh kok nganti kalah. Gedemu gedhe kok gak iso menang ku. Rugi awakmu. Lah wong loro, Masih wong loro. siji lanang siji wedok. Masa awakmu sakmene gedene lho kalah ambek arek iku lho. Jenenge kalah, Bune. Zaman saiki nak ya, Mangkane aja kakek rokokan. kabeh iki sarwa dhuwit. Terus, Pak. Bapak nganti dadi lurah, iki ya teko dhuwit. Lah kono karep, Pak. Apa Aku gak trimo. Gak trimamu lha apa? Gak trimo perkara arek iku, Mang. Pengen balas dendam aku, Pak. Opo? Sing Golek sampeyan- minta Sraya, golek wong, Kang, nabok nyili tangan. kok tambah sampe dukung Loh. kaya ngono sih? Sopo jagoane sampean, Pak? Gurdo Biro. Tak gelek saiki. Golek ono. Yo. Ya apa Kang? Kang sampe iku arek kaya ngono kok tambah sampe dukung iku lho. Le. Gak wurung. Arek iki geger. Mula ayo ditututi. Ya, Ayo. ya, Kang. Cari Wiguna. Saiki dadi lurah. Kurang kepenak piye? Donya brana wis numpuk. Nek nganti anakku geger kalah, wong tuwane belani. Anak pola bapa keprada. Yo. Sopo demek-demek mlebu pendopo iki? Le iki duduk musuhmu, Le. On ndelok ning kono rungokno dhisik, Le. Temen lah, Man. Lek ukurane gak perlu ayo ditinggal ngalih golek bapak ae lho. Iki penting, Le. Penting. Ya saka dalane daburane wong iki kon iso ketemu mbek wong tuamu lanang. Wis, aku ngecane kono ya. Awakmu mlebu pendopo kelurahan kok gak duwe sopan santun. Telosor teko mlebu. Aku lurahe kene. Le, kon durung ngerti dapurane sing sapejajar bare awakmu. Iya, sapa? Aku Joko Gendeng. Oh, Joko Gendeng sing dadi aranmu. Iya. Kon ngomong lurah. Sing ngomong kon niku lurah ki ya sapa? Oh niku sik carik ning ngaku-ngaku lurah. Lurah iki aku. Wong lek sing jenenge lurah iku penduduk sarujuk lan setuju. Iya. Ning nyatane wong kampung kene iki ora enek sing setuju lek dapuramu dadi lurah.
On dadi lurah ora dhewe, kok pilih-pilih dhewe. Riko mestine ngerti. Kabeh iki wis diserano aku. Mula aku njabat dadi lurah. Kok enak kon ngomong lurah. Elingo. Iya. 20 tahun sing kepungkur. Tak buka iki dino. Kon ngaku ndak ngaku, dino iki kudu ngaku. Lurah kok gepuki kaya raja kaya. Intine lek awakmu pengin dadi lurah. On saiki dadi lurah, tapi duduk pilihane wong kampung. Pancen kabeh wis tak niati tak kajati. Aku njongkeng kawibawani lurah. Aku kepingin ngadeg dadi lurah. Ning saiki wis keturutan dadi lurah. Lek lurah ki tondo bukti saka wong liya wong kampung ya ora enek. Ping pindho iki. Awakmu wis wani nyerunyah-nyerunyah pengen ngepek bojo lho. Mbarek bojone lurah. Kok apik kelakuanmu? Kamongko bojone lurah kok uber-uber lagi mbobot. Sing tak takono saiki. Iya. Lurah ning ndi ngene? Nek lurah iki saiki wis mati. On ngomong lek lurah mati. Yo. Lurah wis mati. Lek awakmu ngomong barek wong kependuduk kene percaya. Ning kanggone Joko Gendeng babar pisan ora percaya. Betheke lurah iki sing urip. On muni kaya ngono ning mburimu ana sing mati. Ayo. Lek pancen kon duwe dekeng wong sing sektimun lho guna. Joko Gendeng gak gibrek babar pisan. Iki ta. Bener iku, Pak. Oh. So boleh. Ya sing rame barek aku perkara arek wedok iku. Sing rodo peksa ya dapurane iku. Oh arek iku. Sing kate perkosa redok. Iya. Berarti durung kapok arek iki, Pak. Nyatane apa? Wong wis golong kuming kaya ngono iku ngadepi aku nyusul aku. Apa dadi kekarepanmu? Gak trimo aku. Belas aku gak trimo, tutuk kok kene. Ayo, ayo. Sik. Kowe kok susu. Yang Kan rumah samu iki praoto kok ngono. ya apa ya? Kang Tarik. Iya. Gerdo Birawa. Tak rungok-rungokno saka kadohan mau ana sing ngomongne lurah. Pancen bener. Gak ana siji loro sing ngomongno lurah. Joko Gendeng. Iki Joko Gendeng. Ya iki pawongane Joko Gendeng. Kok iso ngomong Minggir. lurah kuwi mau isih urip. Wong matine lurah apa jare aku, Kang? Gak ngono. Rungokno. Gerdo Birawa nek ngomong. Kon sapa? Lek durung kenal ya kenalno. Gerdo Birawa. Oh. Dedeg piadeke Gerdo Birawa iki. Sing kae. Aku ya iki pawongane Urdopati. Urdopati mbarek Gerdo Birawa. Sak dulur. Ya. Gerdo. Anane aku ngomong mbarek carik. Aku ngerteni.
lek lurah iki sik urip. Ana sing ndelikno. Iki dina Joko Gendeng teko ning papan kene njaluk iso gak iso tekakno. Lek kon gak iso iki dina kon musuhan barek Joko Gendeng. Joko Gendeng. Pancen tak akoni. Lek aku sing nyinggakno lurah. Berarti kon sing nyinggitno lurah. Yo. Bodho piro wae? Terus kekarepanmu saiki piye? Sejoko ning kene. Kon kabeh wong papat cari sak gedibal-gedibale. Yo. Aku njaluk lurah teko papan kene. Kang, kok penak temen. Ketemu pirang perkara. Lek kon ngomong temu pirang perkara. Akeh perkarane balik Joko Gendeng. Sing gedheke menungso lek sik dapurame sik mecongos ning ngono kampung kene ora bakal tentrem. Ayo, lek kene tak eman balik nyawamu kabeh. Mumpung Joko Gendeng gurung gendenge nemen tak idoni mudhar. Balekno lurah. Nek ngono-ngono awakmu padha karo nggugah macan turu. Tak niati tak kajati. Sak njalukmu. Bandamu apa nganti wani karo jan? Madhep mantep. Nyawa ku taruhane. Terus Pak, ojo gelem kalah Pak. Sampeyan lho pendekar ben Pak. Padha barek pendekare kabeh. Ayo. Yo. Ora sah maju situk. Keruyun. Sunteken blek. Jopo mantramu. Yo. Joko Gendeng. Tak tampanane. Lek sampe Joko Gendeng jemabah jepaplang ning papan kene wis digarisno karo sing gawe urip lek mudharku ning tanganmu kabeh. Rapalno Jopro mantra. Iya. Aja nganti ana sing tumangsu. Ayo. Ayo Kang. Kandel temen kulite. Kang Cari. Yo. Ampun ngene Kang. Terus piye iki Pak? Mumpung gurung tak baleni pisan kas. Gelem baleni Cari apa gak? Ojo gelem Pak. Lurah kudu ning papan kene Cari. Ojo gelem Pak. Ora bakal. Ora gelem. Ojo gelem. Awakmu jalur katut. Lurah jumen ngono ngene. Nek wis aku cuma tekan. Bukaan dodomu kabeh. Yo. Mapano. Ade. Sing namakne duduk Joko Gendeng ning ponak aku. Le. Iki pusakane Pak Demu iki biasane ora sampe kecekel tangane wong liya. Iki mung sing sokot awakmu le. Kowe ndudono dharma buktimu nang gone wong tuamu lanang. Menungso sing prejene dapurane koyo nyambik-nyambik iki. Tumpesen le. Tak tampanane yo Pak Dik. Pak, karo Pak D Gudha Biro barek Pak D Gudha Sakti. Aja wedi Pak, mung bocah wingi sore. Aja kuwatir. Tak tamakane. Ayo, bungalot dadamu. Ayo. Ya. Joko Gendeng. Aku ngaku kalah. Sik, aduh. Ayo. Masa kaya ngene iki ana apa iki, Kang? Nah, Gendeng. iki yang ini ki. Gendeng,
jaluk waras. Iki Joko Gendeng. Kok iso bojoku sekaya ngene iki? mergo teko tumindahe dhewe sing gak bener. Lah kon ya ngono, kudune iku ngelekno. Aku ya wis ngelingno. Nyatane, Nyatane kaya ngene iki. kowe ya manut. Ya apa iki kan sampean kok sekaya ngene iki. Tarik. Dhewe gak iso ngomong iki. Cari sak awakmu Burdo Biro Gurdopati. Lek kon gelem ngakoni kesalahanmu, kon wis bener-bener tobat. Aku gelem marasno ning engko kon kudu janji. Lurah kudu kok balekno. Le, marasno le. Jenengan mboten klien itu, Pak. Ora. Lho pawon iki pun mingir kiblate lho. Aja kuwatir le. Menungso ngene iki lek diwarasno, lek tetep ngono. Sak wedokane dibuak ning porong le. Bapak. Aja kaya ngono ta, Joko Gendeng. Pusaka menika jenengan trami. Lho anakku. Sik, Mbok. Bojoku nanti, Cak. Ade. Ade, Aduh, Joko Gendeng. Gak kuat. tak warasne, Pak De. Aku nurut apa jare sampean, Pak De. Le, saiki tanggung jawabmu Gurudha Birawa iku sing ngerteni wong tuamu lanang. Jaluken kongon balekno. Le gak gelem, wo engko ditugasno anu le, nandur jagung ning desa kene le. Ya. Gurudha Birawa. Lek pancene wong lanang ana paribasan. Asu dicekel cangkem, dicekel gulune, menungso cekel cangkem. Janjimu tak tagih. Yo. Yo. Lali janjine jebule. Yo, bakal tak turuti. Gurdopati Kang disusul lurah iki tenan. Iya, coba ya. Wes, aku jupuk ning gua. Balik kabeh. Ayo, rene. Sampeyan. Ojo wedi. Ya. Kabeh kemu ana sing ndalangi. Sing dalangi sapa, Kang? Ora ana telu loro sebelahmu iki lho nyambik-nyambik iki. Dek Lurah, sepurane Dek Lurah. Aku sing salah Dek Lurah. Jare sepuro karo Rita ya, Kak. Aku sing ngerti, Kak. Pak, Kakang Joko Gendeng. Berarti kabeh mau dalange cari iki. Cari sak antek-anteke. Sampai bojoku dipek bojo pisan. Cari sampai awakmu pisan, Dik. Nggih, Dek Lurah. Iya, Kang. Oh, berarti kabeh mau iku wis mbok rencanakno. Elek bedidatmu kabeh. Nggih, pancen Aku kula sampai akoni. mbok lebokno guwa puluhan tahun, 20 tahun kepungkur sampai iki lagi ketemu karo Kakang Joko Gendeng. Loh. Lah, bojoku. Lah iya. Bojo, loh. Dik, Iya, Mas. lah Lah iki, loh. iki anake. Loh, Le, bapak Le. Iya, aduh anakmu, Pak. Iki bapak. Ya wis. Ngene, Darek, Kakang Joko Gendeng. Nggih, nggih, Dik Lurah. Kita kunjoro nggone jerone guwa. Ya, 20 tahun. Iki sebalike, cari saandane kabeh. Gurdopati, Gurda Birawa karo bekenek iki mesisan. Lah kok bekene iki piye to? Bekenek iki dilebokno guwa sampai sak matine. Aku gak Ayo, kabeh.
Dek. Ngene. Iki wis rerem. Wis aman desa, balik kaya wingi neh. Kabeh mau saka kakangmu Jawa Gendeng. Le. Ya kabeh mau pancene ana hikmahe le. Iso ketemu bapak senajana wujude bapak saiki kaya ngene. Bapak iso balikne dadi lurah. Iki ku gara-gara teko Pak Demo. Ngene. Kaya-kayake sampean niku wis ngunduri tuwa. Gantine lurah ya anakmu iki ya. Lah iya, iki minangka wong sampean minangka Pak Dene, iki disekseni gantine lurah. Nggone ringin kembar, iki Joko Surya ya. Joko Surya. Wes saiki ngene Kakang Joko Gendeng. Ya aku matur nuwun banget karo sampean. Lek menawa ora ana sampean menawa aku wis temekane pati. Lah iki sarene aku iso kumpul meneh karo anak semono uga bojoku karo sampean pisan. Iki kena diarani ampak-ampak segara kidul. Kita